Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukurillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibni Abdillah, la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'dah, alladzi turja syafa'atuhu ila yaumil qiyamah. Sedaya para sedulur ing dunia Nuswantara ingkang tansah kawula bekteni, sedaya para komunitas wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula tresnani, sedaya para sedulur majelis zikir lan selawat wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula takzimi, sedaya sedulur sarkup ingkang tansah kawula tresnani, komunitas Turki utawa Turut Kijing ingkang tansah kawula tresnani. Salam takzim saking majelis zikir dan sholawat Miftahul Qulub pade Pokan Giri Nawa Nuswantara Kumpulan Susukan Banjarnegara. Alhamdulillah ing wekdal sonten menika dalem sampun dumugi wonten Kutawuluh, Kecamatan Purwanegara, Kabupaten Banjarnegara. Hanamung nggih menika latihan khuf ziarah kubur wonten makom-makom para yang leluhur. Lan alhamdulillah ing sak menika wonten makomipun Ki Acep utawa Mbah Kyai Nur Saleh lan ugi wonten makomipun nggih menika Eyang Cakrajaya. Monggo sedulur samiya khuf kalih ziarah kubur barokah nganggo yakin. Pramila keterkaitan kali ziarah kubur menika tinelaku saking keramat mongko bakal merkulih ning dilandasi saka tirakat. Karomah niku bakal tumuju ning dilandasi saka istiqomah. Istiqomah niku abot ananging istirahat niku enteng. Mila latihan istiqomah senaosa kula njenengan sami niku saweg latihan. Barokah fiddin wa dunya hatal akhirah. Niku mawon ingkang dalem saged kawula aturaken. Mobile wonten pamatur dalem ingkang kirang sae, kirang trapsila, kirang angga, kirang enggu, kirang subaseta, kirang nuju prana saha kirang tata lan krama dalem nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Afwan jiddan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Blangkon sekarang sudah sampai ke Kutawuluh, Purwanegara. Wonten makamipun nggih menika Eyang Cakrajaya. Makamipun wonten mlebet menika. Siapa beliau Eyang Cakrajaya utawa Sunan Geseng? Ingkang mangertos nggih kasepuhan wonten mriki utawa juru kunci wonten mriki. Sing insyaallah niku ngertos. Dalem namung seneng ziarah kubur kemawon nyadong kaberkahan saking beliau Kyai Acep utawa Kyai Nur Saleh utawa beliau Eyang Cakrajaya utawa Sunan Geseng. Wonten mriki wonten nggih petilasanipun Sunan Geseng. Berkah niku kudu khidmah. Khidmah kudu istiqomah. Jadi seneng niku menghilangkan dari semua beban. Fa insyaallah barokah. Niku. Bismillah niki makamipun. Assalamualaikum ya. Nah, luar biasa. Nah, niki makamipun Sunan Geseng utawa Raden Cakrajaya. Nggih. Raden Cakrajaya. Monggo sinten kemawon ingkang dereng nate tindak mriki, laturi tindak mriki sowan ziarah kagem nyadong kaberkahan kemawon dumateng beliau Eyang Cakrajaya utawa Sunan Geseng. Nah, gitu.
Pun kita mawon mbabile saking dalem kirang adab, kirang trapsila, kirang sopan santun dumateng sambutanipun nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Al mautu ka'sun wa kullu man syaribuhu, al mautu babun wa kullu man dahiluhu. Afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyadong kaberkahan saking Mbah Kyai Adep untuk Kinur Soleh. Monggo ingkang dereng dugem mriki ziarah wonten mriki